para hadirin jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung, dipun paringi taufik, dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita senantiasa oleh Allah diberikan taufiknya, senantiasa diberikan hidayahnya, sehingga kita semua nanti sewaktu-waktu kita itu diambil oleh Allah semoga dalam keadaan husnul khotimah. Para sederek sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken bahwa hidayah saking Allah niku adalah suatu yang sangat mahal dan sangat istimewa. Jadi ada taufik niku pertolongan sehingga awake dhewe niku awake diparingi sehat isok budal, ngoten niku jenenge taufik pertolongan saking Gusti Allah. Lah krenteke ati gelem budal, nah nggih, krenteke ati ben gelem seneng nanggene apik, seneng nanggene ngaji niku merupakan hidayah. Sehingga niki tidak semua orang diberi oleh Allah, hanya orang-orang yang dipilih. Jadi hidayah itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dipilih. Lek mboten dipilih mboten diberi. Nabi SAW pernah nangis ketika suatu saat pamannya Abdul Muthalib niku ketika mau meninggal niku sampai meninggalnya tidak diberikan hidayah oleh Allah. Jadi beliau niku menolongnya Nabi bukan main. Jadi setelah kakeknya niku sedo, terus kemudian Kanjeng Nabi niku dirumat oleh pamannya. Niki pamannya paling membela Kanjeng Nabi niku tenanan. Makanya selama ada kakeknya, ada pamannya, niki Nabi tidak ada yang berani nyentuh. Karena mereka niku adalah pembesar Quraisy. Katik menyakiti Nabi, mesti mereka akan bermasalah. Nah niki tidak ada yang berani. Nah, namun setelah ketika pamannya niki hampir meninggal, niku sampai sampai meninggalnya itu ternyata tidak diberikan hidayah oleh Allah. Nah, sehingga Nabi niku nangis, ya Allah, niki pripun, niki orang yang sangat dekat kali kula, orang yang paling membela kula. Tapi kenapa kok mboten jenengan paringi hidayah, kok mboten jenengan paringi Islam, mboten saged padahal nggih ketemu kali kula, cedhek kali kula, bela kali kula, tapi napa kok mboten jenengan paringi iman. Nah, apa jawab Allah? Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Innaka, sungguhnya kamu Muhammad, la tahdi, tidak bisa memberikan petunjuk, man ahbabta, kepada orang yang engkau cintai, walakinallaha, tetapi Allah, yahdi, memberikan petunjuk, may yasha, orang-orang yang dikehendaki. Jadi hidayah niku mek dikekno wong sing dikehendaki, wong sing dipilih. Nggih, mangkane kata orang niku diberikan kesehatan tubuhnya, diberikan lancar rezekinya, tapi tidak diberikan hidayah untuk bisa datang ke masjid. Nah, nggih. Ada orang diberikan kesempatan, diberikan waktu yang luang, tapi untuk disisihkan untuk membela agamanya Allah niku dia tidak berangkat, tidak mau, diberatkan pergi ke masjid. Makanya orang bisa ngaji berangkat ngeten niki, nggih, majelis taklim itu memang hanya untuk orang yang dikehendaki. Makanya kita kudu bersyukur betul, matur nuwun kepada Allah bahwa kita niku mugi-mugi terus-menerus istiqomah diberikan hidayah kalih Gusti Allah. Nggih. Mane seneng nggih diberikan hidayah nggih. Nah, nggih, muga-muga hidayah niki terus-menerus tidak berhenti. Nah,
Lajeng bahwa pertolongan Gusti Allah niku, hidayahnya Allah itu, meskipun kita niku cinta, kita tidak bisa memberikan hidayah, tetapi kita tetap punya kewajiban untuk berdakwah. Jadi masing-masing kita niku sakjane kabeh niku mubalek. Nggih, mubalek kabeh niku dai. Jenengan niku nggih dai. Mubalek. Dai kepada apa? Dai ilallah, mengajak untuk mendekat kepada Allah. Jadi mubalek niku mboten sing tukang ceramah niku mawon. Masing-masing kita itu punya kewajiban untuk berdakwah. Ya napa dakwahnya kita ya sesuai dengan kemampuan. Termasuk dakwah kita niku nggih minimal ngejak koncone melok ngaji. Niku jenenge berdakwah. Nah, niku bahkan paling besar pahalane ngoten niku. Misalkan kita niku moro ngejak wonge akhirnya gelem melok. Niku mangke kita mendapatkan pahala yang pahalanya itu tidak berhenti di kita sendiri tapi kepada juga orang lain. Jadi ngeten, ada prinsipnya MLM, MLM itu multi level marketing. Ya. Lek dawuh Kanjeng Nabi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhu ajru man amila ba'dahu. Orang yang mengajak kepada kebaikan, orang yang memulai kebaikan, maka dia mendapatkan pahalanya, dan pahalanya orang yang diajak itu setelahnya sampai hari kiamat. Jadi misalkan jenengan saat ini ngejak wong siji, misalkan, aku ndek dulur nok ngene watu, tak jake melok rene, mari maghrib nganggur para lek bengi ngono, napa mari maghrib dina Minggu. Oh iya, melok aku. Ngoten nggih. Niku mungkin ketika dia niku datang, jenengan ya teko, niku jenengan oleh ganjarane dhewe, oleh ganjarane sing dijak. Misalkan jenengan orang nyang, niku lek koncone sing dijak niku kok nyang, niku jenengan oleh ganjarane. Terus kemudian koncone niku kok ngejak koncone, jenengan oleh ganjaran koncone niku wau nggih. Dadi oleh ganjaran loro, dan selanjutnya napa terus menerus niki semakin tinggi level kita napa lek MLM niku napa jenenge sing nek dhuwur niku sing dhuwur niku mungkin sing nek dhuwur niku ya paling akeh ganjarane. Kenapa? Karena yang dia dapat pengikut paling banyak. Nah niki prinsipnya napa MLM. Nah sama ternyata kebaikan itu juga punya prinsip MLM. Jadi kita memulai kebaikan terus banyak orang mengikuti, niku mangke kebaikan itu tidak akan berhenti. Bahkan ketika kita meninggal, misalkan kita meninggal, itu tenang, kita koyok-koyok isih urip. Loh gimana kok isih urip? Karena kita tetap mendapatkan pahala. Bahkan kita sudah meninggal sepanggah oleh ganjaran, itu enaknya. Nah, sama dengan ketika kita mengajak kepada keburukan. Misalkan di kene gak ono jamiah napa? Jamiah iki apa jenenge? Apa jenenge iki? Nggih, jamiah niki lho. Main nggih, jamiah main gak ono di kene. Wis ayo angger malam minggu ya nglumpuk di pos. Nggih, nglumpuk di pos nggawa gaple utawa nggawa remi utawa nggawa napa. Engko ya wis pokoke nglumpuk tok dulinan. Mene metu wis aja akeh-akeh, pokoke aja sampai muncul kok 10.000. Nggih, senyewuan utawa 5.000. Aja gak oleh punjul. Engko suwe-suwe ya tambah gede. Nggih. Niku ketika kita memulai niku dan kita meninggal, iki kok meneh awake dhewe bendina oleh angger malam minggu oleh kiriman, oleh ganjaran. Ganjarane napa? Nggih malaikat iki ceprok, nggih sak tibuan prek ruwok. Dan ini sama ketika kita memulai keburukan, kita juga mendapatkan kiriman keburukan. Makanya lek ngajak sing
Apik lek elek sampean lakoni dhewe aja niki kan gaswat niki. Nggih bahaya niki bahaya. Sampai ngejak napa tanggane elek niki bahaya. Nah, termasuk napa ngeten niki ngejak ngaji, ngejak kumpulan yasinan, tahlilan. Ngoten niku mungkin penak jenengan engko mati ngoten tenang. Nggih. Jadi lek misalkan tanggane ya anake, nggih, anake, kancane, napa putune, lek sing wis duwe putu niku dijak kersane napa? Mungkin kita niku duwe penerus karena kita ndak akan hidup selamanya. Dijak lek duwe anak, duwe anu dijak. Supaya napa? Supaya kita niku napa kebaikan kita itu diikuti oleh anak-anak kita. Ngikuti niku ngoten ngikuti apike. Ora mes sekedar berusaha nek isore pendosa niku mboten. Nggih niku mek simbol saja, aslinya agar nanti anak itu mengikuti kebaikan orang tua. Lek wong tuane niku apik ben apike diterusno karo anake. Nggih. Kathah jamaah-jamaah niku kula sampai iki asale jamaah akeh lha endi bapak iki anu mati. Lah terus nggih wis mati lah anake. Wis ora betah kaya bapake. Napa? Ala mek lungguh yasinan, lungguh tahlilan ora betah anake. Nggih, betah di omah nyekel HP nggih. Nah, niki mangane napa monggo kebaikan niku pun sampai berhenti di kita. Lek misalkan kita itu bisa memaksa kepada anak itu ya lek arek kudu dipaksa. Karena wong tua itu gak oleh kalah mbek anak. Nggih. Biasanya wong tua kalah mbek anak napa menang? Kalah, gak oleh wong tua kalah karo anak. Wong sing bayari wong tua kok kalah karo anak. Karyawan iku manut karo bos, bos manut karyawan. Nggih, karyawan kudu manut karo bos. Anak ndak oleh kalah wong tua gak oleh kalah karo anak. Makanya penting kita niku memastikan bahwa kita itu punya generasi yang baik. Orang tua harus memilihkan pendidikan yang terbaik untuk anak. Pastikan anak-anak kita ngajinya benar, nggih. Ngajinya benar, sekolahnya benar. Nggih insyaallah lek ngoten niku kita punya tinggalan yang baik. Pun hadirin sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken bahwa setiap waktu itu mempunyai satu keistimewaan, ya, terutama waktu setelah subuh, waktu setelah maghrib, ini ya, waktu setelah asar, ya, waktu setelah asar, waktu setelah maghrib sampai isya, waktu setelah subuh itu waktu-waktu yang penuh dengan keistimewaan. Jadi kados kita dalu niki berada di waktu yang istimewa antara maghrib sampai isya. Bahkan disampaikan wonten seorang ulama niku beliau sore hari iku sedina iku mau goleki barang gak ketemu. Wes susah mergo barang ini barang penting gak ketemu. Lah terus ngoten dia sudah masuk waktu maghrib terus kemudian sholat. Mari sholat wiritan. Nah niku ngentek didamel wiritan deres niku sampai isya. Nah, di tengah-tengah niku anake niku lapor. Pak Bah niki sing jenengan padosi tibake ketemu teng mriki. Moten niku gak tambah seneng tambah muring-muring. Awakmu ganggu waktuku sing waktu apik kok ganggu karo barang gak genah ngene iki. Padahal napa? Barang sing digoleki sedina niku ketemu malah muring-muring. Kenapa? Disampaikan di antara waktu maghrib sampai waktu isya. Nah niku muring-muring sampai anak ini diusir saking marahnya mengganggu orang tuanya, menghabiskan waktu maghrib sampai isya. Niki digawe wiritan, dikenderes. Nah niki kita sudah berada di waktu yang paling istimewa. Makanya iso napa jenenge menggunakan waktu antara maghrib sampai isya ngeten niki subhanallah niki waktu yang istimewa. Nah, waktu mantun subuh nggih ngoten. Dipun ngendikaken ning ngene kitab Adabus Sulukil Murid,
kun syadidal hirsi ala imarati ma ba'da sholati subuh ila tulu'. Gunakan atau pastikan bahwa kita itu benar-benar menggunakan waktu antara setelah sholat subuh sampai terbitnya matahari. Nggih. Gila teng iki lak kangge nggih. Napa biasane? Meres. Nggih. Biasane meres mari subuh. Nggih, bener nggih, mari subuh meres niku. Nggih, mari subuh sampai terbitnya matahari. Nggih. Pun niku diniati ibadah mawon sing sae nggih. Nah, wis iki mergo kudu siji nolong sapi. Ngelek tapi ini ora diperes kanggo loro. Nomor loro niat niki nglakoni kewajiban nggih niku nafkahi keluarga. Nah niku nggih dadi perkara yang wajib. Nah, niki lek misalkan tidak digunakan untuk hal itu, maka jangan sampai digunakan waktu setelah subuh itu perkara yang sia-sia. Misalkan digawe turu, oke, pemane pas Ramadan ngoten niku nggih. Pas posoan niku mari subuh turu penak mboten? Penak, napa kok penak? Wetenge wareg, nggih, bengine melek. Nggih, akhire malih ketika subuh niku enak-enake wong niku turu mari subuh. Nah, waktu yang kedua adalah waktu ba'da sholatil asri ilal ghurub. Mulai mantun sholat asar sampai maghrib. Fahadani waqtani syarifani tafidu fihima minallahi ta'ala lamdat alal mutawajjihina ilaihi minal ibad. Nah, dua waktu ini adalah waktu yang istimewa, yang mulia, yang Allah berikan kepada hamba-hambanya sebagai satu bentuk rahmat yang agung dari Allah. Jadi ada dua waktu yang istimewa diberikan kepada umat muslim, yaitu waktu sak sampunipun maghrib kali waktu sak sampunipun mantun subuh kali mantun asar. Dan ini makanya digunakan sebaik mungkin waktu setelah subuh. Nah, ini setelah subuh lek jenengan duwe anak ojo sampai oleh turu mari subuh. Pun qala al-Habib Abdullah al-Haddad fi ibadati ma ba'da subhi khosiyatun qawiyatun li jalbil arzaq al-jasmaniyah. Dipun ngendikaaken kali Habib Abdullah al-Haddad bahwa ibadah setelah subuh itu termasuk mempermudah rizki jasmani. Nah, rizki jasmani niku nggih penguripan ngoten niku lho nggih. Jadi masalah ekonomi itu yang paling melancarkan rizki niku ibadah sakmarine subuh. Nah, ini nggih sampai napa? Sampai terbitnya matahari. Wa fi ma ba'dal asri khosiyatun li jalbil arzaq al-qalbiyah. Dan menggunakan waktu setelah asar, setelah sholat asar, niku untuk menarik rizki yang kolbi, yang bongso hati. Jadi ono rizki niku rizki jasmani, ono rizki ruhani atau rizki bongso hati. Ono jisim, ono hati. Jadi mudah rizki itu dimudahkan oleh Allah. Rizki di bidang jasmani itu setelah sholat subuh. Di wiritan sakmarine subuh niku gampangno rizki. Lek mari asar niku rizki bongso ati. Makanya hidayah niku mudah sekali diperoleh seseorang dengan dia itu menggunakan waktu setelah asar. Kadzalika jarrabau arbabul basair wal arifuna al akabir. Ini sudah berkali-kali dibuktikan oleh orang-orang yang ma'rifat billah, orang-orang yang alim-alim niku sudah membuktikan masalah niki. Bahkan Al-Habib Muhammad bin Hadi As-Sekaf niku ngendikaken, la taghtarra biman yanamu ba'dal fajri wa ma'u malun katsirun. Jangan kamu itu tertipu dengan orang yang setiap setelah subuh itu tidur.
Padahal dia punya harta yang banyak. Kan ngeten. Mau diomongno, lek mari subuh iku ibadah, iku gampangno rizki. Lah iki ono wong anggar mari subuh turu. Tapi kok duwike akeh. Nah niki ono sing takok ngoten. Niki duwike akeh tapi padahal mari subuh mesti turu. Nah, jangan kamu tertipu dengan orang seperti itu. Ngeten sajange beliau. Fa inna ma hadzal malu suratun indahu yuhramu barakatahu. Ini hanya rizki, hanya harta yang di situ tidak ada keberkahannya. Ya bener duwe akeh tapi gak ono barokai. Niki ya, duwe akeh tapi gak ono barokai. Niki lek wong duwe akeh padahal dia siap habis subuh tidur. Ya ruju minat dunia kama takhola. Bahkan rezeki itu ya mlebu metu gak ono asari blas. Gak ono asari. Jadi ngeten. Kadang-kadang rezeki itu tidak bergantung pada nominal besar atau kecilnya. Jadi kados niki wau bahwa rizki itu memang sudah dijatah oleh Allah, sudah tinakdir, tidak bisa diperkirakan pasti. Sebab ngeten bahwa kados kita niku misalkan ono toko A karo toko B ngono nggih. A karo B padha-padha dodolane, padha-padha regane. Regane padha terus barange ya padha, sing dodol ya meh-meh padha memper-memper. Betul lek kadang-kadang biasanya sing siji cerewet, sijine boten ngono biasa milih sing cerewet atau sing boten? Nek sing bapak-bapak biasa milih sing cerewet, tapi rada mening ngono ya. Nggih. Warung kopi ya milih padha-padha kopine, milih sing dodol sing dodol mening ngono ya diparani. Nah, niki toko A karo toko B niki dodolane padha, regane ya padha, gak ono sing larang. Tapi uang kadang-kadang tuku nang ngene toko sing B. Ada orang lain yang biasa tuku pada toko A. Nah, niki yang mengarahkan orang itu untuk untuk beli kepada toko A niku Allah. Jadi kerenteke wong dikerentekno ben tuku nang ngene toko A niku ya Gusti Allah. Nah, jadi tidak ada rizki niku yang sifatnya pasti. Jadi rizki itu kita tidak bisa memastikan mesti oleh sakmene mboten saged. Ini semuanya sudah dijatah oleh Allah. Sedina iki awakmu oleh rizki sakmene. Utawa saulan iki sakmene iku sudah digaris oleh Allah. Nah, itu yang mengarahkan atine wong ben tuku niku nggih Gusti Allah. Jadi mboten saged dipastikan. Bahkan misalkan kados pegawai niku lak bayarane mesti nggih. Nah, mesti misalkan 2,5 juta, 3 juta atau 7 juta misalkan. Niku padha-padha pegawene, gajine padha. A karo B niku yo sugih ya ora padha. Ha nggih, sugih ora padha. Kadang-kadang si A iku iso duwe motor, si B ora iso. Kadang-kadang si A iki iso nyekolono anake genas siji, kadang-kadang ora iso. Niki padahal bayarane padha niku bahwa rezeki niku tidak bisa dipastikan oleh manusia. Niku sampun dipun takdir. Lah niki sami kali hidayah nggih ngoten. Hidayah niku mboten saged kita pastikan mesti lek iki ngaji nanggenku mesti iso mboten. Mboten saged. Iki mesti lek aku sing ngomongi mesti manut niki mboten saged. Nah, niki kita tidak bisa memastikan. Kita hanya tugasnya berdakwah, mengajak. Nah, ini sifatnya ngajak. Ngajak wong ben apik niku nggih namanya dai. Nah, kita semua adalah dai. Nggih. Kita semua adalah orang yang harus ngejak. Misalkan dijak gak gelem ya wis kita tetap punya kewajiban untuk ngejak, nggak boleh putus asa. Orang dakwah itu nggak boleh putus asa. Wis pokoknya sedino saiki diomongi
gak anu ya meneh diomongi meneh. Karena tugas kita hanya ngomongi, cara dhek gak gelem ya wis, tapi tetap kita punya kewajiban ngomongi. Gak oleh terus wingi tak omongi gak nyang. Saiki tak ngomong gak nyang wis meneh gak tak omongi meneh. Lho, mboten. Setiap hari, setiap kali kita ngelingno untuk mengajak kepada kebaikan. Ndak boleh putus asa. Nah niku napa bisa jadi ajaan kita yang keempat ndak berhasil, ajaan kita yang kelima berhasil. Bisa jadi yang kelima ndak berhasil, yang keenam berhasil. Bisa jadi keenam ndak berhasil, ketujuhnya berhasil dan seterusnya. Niku jenenge ngejak. Pun anak yang ngono meneh pokoke kudu melok. Meneh gak melok, ben diomongi meneh kudu melok. Meneh gak melok, diomongin terus. Itu bagian dari kita sebagai seorang dai. Dai itu ngejak, pokoknya ngejak. Pun an-naumu lailan yu'inu asyakhsu ala ihya'i ma ba'da subuh wa waktun syarifun khususan fi Ramadan. Tidur di malam hari yang menolong seseorang agar dia bisa menghidupkan waktu setelah subuh itu lebih baik daripada dia itu semalam melek untuk ibadah tapi mari subuh turu. Nah, ini lho kadang wong aku sewengi wis melek untuk sholat tahajud, sholat tasbih dan lain-lain, wis mari subuh turu. Nah ini tidak benar. Bahkan apalagi di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan niku misalkan ada orang sepanjang malam niku melek. Wis turu dulu tok mek sak jam. Mari ngono salat bengi, mari tarawih darusan. Darusan sampai jam 11. Mari ngono turu sampai jam 1. Jam 1 tangi salat tahajud dan lain-lain sampai sahur. Mari ngono salat subuh. Mari subuh turu. Nah, nggih. Orang sing gadah biasaan ngoten niku. Nah, niki ndak bener. Sing bener ya napa? Bahkan dengan tinggalkan yang mriki. Faman ahya wa nama al-laila kullahu afdalu mimman ahya al-laila kullahu wa nama ba'da subuh. Orang yang sepanjang malam tidur gak tangi blas, marisaan turu yo gak traweh gak nopo. Sampai subuh, begitu subuh terus dia tidak tidur sampai terbitnya matahari, itu lebih baik daripada wong niku sewengi melek tapi mari subuh turu. Ini loh, saking napa pentingnya orang itu menjaga agar tidak tidur sampai subuh. Kula niku gak ada konco. Konco kula niku mboten nate gudiken blas selama di pondok. Biasanya arek mondok gudiken nggih. Nah, nggih biasa niku. Anak kula niku nggih gudiken. Nggih, gudiken. Niki wonten kanca niku blas sepanjang mondok padahal pirang tahun niku 8 tahun ning kene Banyuwangi, pindah pondok meneh terus terakhir niku pondok ning kene Sumbersari. Niku selama mondok durung tarik gudiken. Lah kanca-kancane takok, resepe nopo? Lah ketika mondok ning Banyuwangi diomongi kali yai ini, pokoke santri-santri turu mari subuh gudiken. Jarine yai ngoten. Lah lare niki digawa kalimat niki. Mboten nate masya bengi niku kegiatane mboten kegiatan biasa sampai isu. Pas masail ngoten niku biasane yo bar niku jam 3. Kadang bare niku gak bar sampai adzan subuh. Begitu adzan subuh wis adzan subuh mari menit terus neh. Niku biasa. Niku mereka mari subuh kan ngantuk niku sewengi melek. Lah niku dia ndak berani tidur, pokoknya isu mlaku-mlaku piye carane ben gak sampai turu. Begitu matahari wis terbit, wis mari ngono salat duha lagi turu. Lah niku jaga niku dia ndak pernah gudiken. Nah ini nggih. Niki bagian saking napa jaga waktu mari subuh. Ini memang nggih duka secara medis ya napa, cuma yang jelas napa lari niku tidak pernah gudikan sepanjang mondoknya. Pun ada sesuatu yang penting lagi bahwa
rijal bil arzak al qalbiyah. Jadi rizki bangsa ati. Rizki bangsa ati niku adalah nggih semacam hidayah niku. Wong dikrentekno nang ngene barang api, wong dikrentekno nang ngene barang api niku jenenge rizki. Nggih. Wong dikrentekno nang ngene barang elek niku jenenge musibah. Nggih. Karek kita niku jane nimbang-nimbangi ngeten. Ki aku biasa dikrentekno nang api apa nang ngene elek. Lek kita niku dikrentekno nang ngene api sing seneng. Alhamdulillah aku dikrentekno nang ngene barang api. Nah, termasuk akhirnya kita gelem ngaji, gelem budano anake nang pondok, gelem budano anake ngaji, sabar dengan pendidikan anak selama di pondok niku nggih bagian saking hidayah. Nah, makanya sing seneng ketika kita niku diberikan oleh Allah napa hidayah, terutama ketika anak-anak kita itu mau sholat, nggih, gelem nglakoni ibadah niku bagian saking sesuatu yang kudu disyukuri. Nggih. Kadang-kadang orang tua itu ada pembiaran kepada anak ketika anaknya itu mempunyai akhlak yang tidak baik. Anaknya kadang-kadang misalkan gak gelem ngaji, anaknya gak gelem sholat, itu kadang-kadang wong membiarkan. Dan ini bagian saking musibah yang kudune kita niku nopo angen-angen, angen-angen. Jadi kadang-kadang kita niku anggap ae wis pokoke arek niku sehat, sekolah sregep, nik bijine apik iki wis seneng. Lah niku keliru. Jadi senengnya itu kita harus pada kebaikan yang dimunculkan oleh anak. Warek sregep ngaji ini sing kudu disyukuri. Ya, karena ada rizki berupa rizki al-qalbi, rizki ati. Ati ini kok penak dijak api, ati kok penak dijak ngaji, ati kok seneng nang ngene barang api, seneng budal nang pengajian timbang budal nang ngene orkesan nggih. Kira-kira lek sani kowe gapatek seneng wong ndelok karnaval nggih. Seneng napa to ndelok karnaval ngoten niku? Nggih. Niku nggih bagian saking kerenteke ati. Nggih, tapi niki cara Allah memberikan rezeki nggih macam-macam. Ngeten niki nggih Allah sedang memberikan rezeki kepada napa sing wong duwe so niku ya dikai rezeki rupa napa? Rupa kerenteke ati seneng nang ngene ngoten niku. Dadi lek wong niku gak seneng niku yo gak kira budal. Kadang-kadang kita kan mikir ngeten. Lah iya kadang-kadang HP niku yo kebanter wong wis susah nggih. Aja banter-banter HP-mu cilikno. Nggih. Telinga kita ndak enak kan nggih. Nah, padahal son gede ngono ya ana sing seneng. Nah, nggih. Berarti napa Allah sedang ngrentekno atine wong ben seneng nang ngene barang ngoten niku. Lah niki carane Allah memberikan rezeki nggih ngoten niku. Lah engko lek napa payune angger mantu tok lah mantune lak gak mesti nggih. Jadi kadang-kadang ya ono rezeki Allah berikan kepada orang-orang niku dengan berbagai macam cara ngene iki. Makane ngrentekno ati niki bagian saking cara Allah untuk memberikan rezeki kepada seseorang. Cuma yang jelas ngeten bahwa ketika kita niku melakukan barang sing elek, melakukan sesuatu yang tidak baik, niku sebaiknya ada imbangan. Imbangan apa? Imbangan perkara sing api, imbangan perkara sing api. Nah, imbangan perkara sing api niku nggih macam-macam. Lek misalkan ada satu waktu yang kita gunakan untuk kemaksiatan, katakanlah waktunya setengah jam, 1 jam, paling tidak ada kebaikan yang kita lakukan dengan durasi yang minimal sama, minimal podo. Lek ada biaya yang kita keluarkan untuk keburukan, ketidakbaikan, misalkan nilai ini 1.000, ojo sampai kita tidak mengeluarkan dengan nilai sekian minimal untuk menutupi keburukan yang kita lakukan. Wa'at bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikuti keburukan itu dengan kebaikan, niscaya keburukan itu akan tertutupi oleh kebaikan. Pun niku para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, berkaitan kalih
Niki cuma yang jelas bahwa jangan sampai ada di antara kita niku ada keinginan untuk merendahkan orang lain yang ketika orang lain itu berbuat keburukan. Jadi lek ana wong nglakoni elek niku paling tidak kita harus berusaha untuk mengingatkan. Mengingatkan. Nggih lek encen ini ku jenenge dai niki wau. Cuma ngeten cara mengingatkan itu nggih bil hikmati wal mau'izatil hasanah, dengan cara yang bijaksana dan dengan cara-cara yang baik, yang bijaksana dan mudah diterima, yang dengan mau'izah. Dan mau'izah yang baik itu dengan apa? Dengan cara hal, dengan contoh, dengan perilaku. Niku insyaallah contoh dan perilaku itu yang paling mudah diterima. Oke. Jangan berhenti kita untuk menolong kepada sesama muslim. Bahkan ngeten, ketika ada orang lain dulure dhewe, tanggane dhewe utawa kancane dhewe, atau ada orang yang kita kenal kok dirasani, awake dhewe krungu, nggih. Kok gak nulung padahal kita iso nulung. Wis aja terusno. Gak apik ngene ya. Itu kok kita tidak menolong orang, tidak menutupi aib orang ketika orang itu dirasani, maka Allah akan membuka aib kita sendiri. Wong niku mesti duwe aib to, duwe elek, duwe celok. Lah kok kita ndak menolong orang yang dirasani, ojo wis ojo diterusno. Misalkan ngoten niku. Bahkan kadang-kadang malah bumboni, nggih bumboni. Dan niku mangke Allah akan juga membuka aib kita. Okay. Aib kita akan dibuka. Makanya monggo kita niku selama bisa menolong orang lain dengan cara apapun kita harus menolongnya. Dan tidak peduli kita niku posisinya sebagai apa, ya sebisa mungkin kita harus menolong kepada orang lain. Man masya fi hajati akhihi kana khairan lahu min itikafi asyri sinin. Bahkan orang yang membantu orang lain dengan kebaikan itu lebih baik daripada orang yang menolong orang lain itu lebih baik daripada dia iktikaf selama 10 tahun. Jadi 10 tahun iktikaf itu lebih baik nulung orang lain. Cuma nulung orang lain tidak boleh sampai melalaikan dari kewajiban kita kepada Allah. Pun sederek-sederek yang sangat kaula mulyakaken, mugi-mugi kita termasuk orang-orang yang dimampukan oleh Allah untuk untuk ibadah kepadanya, dan semoga kita semua diberkahi umurnya, diberkahi rizkinya, diberkahi keluarganya, dan mugi-mugi kita termasuk orang-orang yang selalu mendapatkan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala man wa salafis shalih wa ila Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.